sumbar lindhu bumi kuncing kumalu dokundur katup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nrimake rasane atiku kok bapakmu kuwi wajib sembah-sembah kakene Semar ki wajib diaosi disungkemi lah kok Begawan Durna Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane nangis kaya ngono kae kok kowe ora mbelani kulane nek wani wis mbelani mau-mau ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar ya Truk Truk heeh mengkon muni kok angel to kok iya aku wedi dosa tak sanggane iya ora usah kuwatir to iya mula nendi saiki Eyang Durna sak Kurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar tegese piye kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula lho mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula sampean sing perang nggih lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae sampean sing jotosan kula sing perang men ketone Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah dah Bagong edanan belani bapakne wani karo Kurawa men junjung derajat kula oh iya oh alah kere mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa ora usah jrawat kowe iki trikku oh iya monggo budal ning sampean cedhak kula lho iya aku cedhak karo Ndara karo kaca ngambah Dirgantara iya Bagong nggih miling-miling saka Dirgantara nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengen yo wis tak dawuh Bagong ngono wae dan kaya komandan tenan iki Antarja nanti iki Antarja lho kok sing Durbasa kok Antarja nanti Ndara Antarja piye Bagong sampean nang ndi aku nang jero bumi nggih anu mangtruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet wong edan ora Pak Totok mboten Deng sampean siap-siap nggih bantu yo ora usah kuwatir yo Gong yo kowe mlayu kono aku nang mburimu siap bos arep gleleng iki aku terus ya wis kono mangkat to kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana,
Semar dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten iku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prembandul. Katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelari wang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé wong Gedibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa ping ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo kene nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to
sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya mung tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan, ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Marmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar jlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Wis. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk? Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para Sata Kurawa. Iki merganing patimu. Dadi wisane. Ayo minggir, ayo minggir.
jebul dadamu walat. Dian cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula adosi siwat mati. Durmagati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glecak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa kaleman. Modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme.
Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah. Oke. Nyahut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Cuk. Oh ya. Ping telu ki pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Ala popo. Ayo kene, Cik, lodo buyel. Yo kene sesaken ndak ranteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Hop. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre
Mati aku, Tru. Mati aja, aku wis tuwa, Tru. Aku wis sumpit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun nderek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ana cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh, klentu kagungane. Agung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok lorone kaya ngene kok. Isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena. Jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih.
Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Ngaso ndara. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Muga dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Diajar Dursasana ngono ki seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Canda banting ting. Jotos tos. Ciwit banting jotos pingkal. Tandang entak untuk entak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan ki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngeten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan.
Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lek ngampet tambekane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet tambekan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayo ing asepi. Gong. Meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Edan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amo Surawata ora tempe. Kula nek dikawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wae bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning go aja. Nggih. Wis. Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ha. Mutiar ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar-basa. Ayo, kamu selamat aja. Edan. Kepancingan apa iki?
Warna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wadake. Hidat. Ayo Malso. Piye? Malso. Kon males aku. Malso, tak males pisan aku rasa sah dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan ndelepke sisih wae. Truk kon nang kene. Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Ayo, amuk Surabaya. Wah, ya dia. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok neng dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Oh! Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masalah. Heeh. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat. Tunda mae modal ayo le. Ayo, ayo.
kalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan linenggak jangkanira kapisanan ayo aja sumper kowe Antasena apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna wis tak niati lahir batinku yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan aku mesti mentala karo Semar Badranaya ayo kowe semingkir yen ora kepengin dadi banten ora kepengin tekani pati kowe semingkir Antasena sik Mbah aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sakderma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mresani kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh Panakawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulasara karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Batenana. Aku Batenana sisan. Wis wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh, urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel.
prayitna semuriris eka balik titiyoni kandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilar kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbo karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumanduk ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak ning ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang negara Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndarawati. Ujupe tanpa beda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojok-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Nggih, matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepengin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat dron bumi iki, Tru. Wis genah ra ana bakul. Dron bumi kok kono ana bakul sar dodolan mayit apa piye ora. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestakake dawuh Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho. Ya, arep goro-goro sik. Nggih, ya wis nek ngono goro-goro, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, mantinggali 500. Bagong ya igo tenan bocah iki. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. Nggih 200 lah. Yo wis. Saya medun tetep akeh. Lah iya. 200. Wis yo kae aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanayantaka aku tak budhal. Mugi-mugi saged ngrawuhaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.